Sampeyan tak critani, wong Islam niku imane paling terlambat. Mergo iman mbek Kanjeng Nabi Muhammad sakwise Nabi ku wujud, ya sakwise dadi nabi. Dadi imane ku terlambat. Ya sakwise Nabi umur 40 tahun lagi iman. Iku wae kadang imane bar 5 tahun didakwahi, bar 7 tahun kados Suraka, kados Amr bin As imane ngenteni tukaran sik. Ngenteni napa? Tukaran sik. Bareng Nabi ditukari terus sabar sesuai iman. Tapi nak imane Yahudi mboten, Nabi rong wujud wis iman. Wis napa? Iman. Mulane teng tarikh-tarikh wonten paradok. Di tarikh-tarikh itu ada paradok dan itu semuanya nyata. Di awal dalailun nubuwah. Nggih kula baleni malih nggih. Di awal dalailun nubuwah, alamat-alamat kenabian mesti sing beritakno iku rohib, pendeta Yahudi atau pendeta napa Nas? Rohib. Tapi engko nek wis cerita kenabian musuh besar Kanjeng Nabi wong Yahudi wong Nasrani. Zaman Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak Abu Thalib tenggene Syam nggih Palestina, ketemu Rohibu Bukhairah. Karena mereka mitra dagang, Abu Thalib iku sapa? Ki anakku. Kowe mesti bodoni Abu Thalib. Lah kowe kok ora nak bodoni. Cah iki wis jelas-jelas calon nabi, ciri-cirine jelas nabi. Berarti ra ngarah anakmu. Secara Abu Thalib, lha apa hubungane? Ciri nabi akhir zaman raine ya wis ngene iki, gantenge saiki, wae jelas saiki. Iku cirine bapake mati pas jek ning kandungan. Dadi ra mungkin iki anakmu. Kira Abu Thalib, iya iki ra anakku ponakan jare. Bapake wis mati zaman apa? Ning kandungan. Terus jari Rohibu Bukhairah, ya nak ngono aja terus nodok Palestina. Pasti anak ini mau dibunuh orang Yahudi. Kalau orang Yahudi ingin semua nabi dari kelompok mereka. Ya akhirnya walhasil gak dipateni, balik ning Mekah. Ketika Nabi umur 19 tahun, mulai jadi karyawan, jadi pedagang. Termasuk dagang duwe tuan bos jenenge Khadijah. Khadijah gada paman Nasrani ahli Injil. Gini ku sing jenenge Waraqah bin sinten Naufal. Niku beberapa kali Khadijah ngaji tentang alamatin nubuwah. Dia yakin calon nabi ya karyawane iku sing jenenge Muhammad. Terus jare Khadijah, Maisarah jeneng lanang. Pelayanku jeneng Maisarah jeneng lanang. Ora mbok anggap nabi bareng Maisarah. Anggap jeneng napa? Wedok. Maisarah Muhammad iku kawal terus. Terus segala keajaiban yang terkait Muhammad kandhakno. Ternyata ketika perjalanan gini ku wau tuzilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Dadi ning gone padang pasir sing panas setiap nabi liwat dibarengi mendung. Nak nabi ngiyup ning wit iku anut arah matahari sehingga nabi selalu untuk bayang-bayang untuk iyup-iyup. Walhasil Maisarah cerita, wah cah niku pancen luar biasa. Gak tahu kena panas mergo dalam perjalanan mesti diikuti napa? Mendung, diikuti awan. Terus jare Khadijah, huwa mesti ya iku calon nabi. Akhirnya Khadijah yang karya siap jadi untuk bojone, untuk rabi mek karyawan. Tapi karyawan calon napa? Nabi ora karyawan calon kere ngetekno donya dadi karyawan tapi calon napa? Nabi. Dia yakin sekali. Makanya dalam sejarah ketika Nabi itu memang ummi ya. Nabi itu memang sisine ku ummi ku ora pahaman. Keibu-ibuan. Jadi beliau itu tidak bisa baca, tidak bisa tulis sehingga tidak banyak referensi tentang nubuwah ya. Tidak banyak referensi tentang nubuwah. Dalam sejarah-sejarah ketika Nabi pertama ngertos malaikat Jibril teng Gua Hira niku kaget tenan. Karena Nabi tidak punya pengalaman sama sekali, ummi. Malaikat Jibril disangka malaikat mati, itu disangka weden. Ndruwedeg. Tapi apa yang terjadi? Ketika beliau pertama kali cerita pada Khadijah, iki bukti bahwa Khadijah cukup banyak pengetahuannya. Ini sampai ben mengingat-ingat tarikh lagi, sing nate ngaji. Khadijah dengan segudang referensi, segudang marojek, segudang dialektika akal. Bareng diceritani, aku mau ngerti iku. Wonge putih nggo wanteng ning guwa. Malah marahi aku Iqra bismi rabbika. Aku wedi ndredeg. Terus jarene Kanjeng Nabi zamiluni aku kemuli, bareng berarti kemuli terus kon cerita. Tapi ketika cerita Khadijah sewenenge Pak. Jadi gamane cara Jawa, ya ini mas yang saya tunggu-tunggu. Saya yakin ini akan terjadi. Jadi ora grogi blas.
Karena Khadijah yakin ciri utama kenabian dimulai min rosil arba'in, saking umur pinten 40 tahun. Sehingga Khadijah lah sing nyeneng-nyeneng Kanjeng Nabi. Paham ya napa? Andekan Khadijah dari awal tidak punya referensi ku calon nabi, mungkin dia melok kaget pisan. Ketemu sapa Mas? Iku gerduwo ta setan ta iblis kan gitu. Tidak ada dalam tarikh. Setelah diceritani gitu Khadijah malah pede, malah yakin. Berarti aku gak salah pilihan iki calon nabi napa? Tenan. Bahkan Nabi saat itu penasihatnya ke Khadijah. Paginya dibawa ke pamannya yaitu Waraqah bin Naufal. Ketika dibawa jari Waraqah bin Naufal, "Yabna akhi, dulu anake dulurku, kowe cerita." Bareng cerita, Waraqah langsung nyaut, "Hadzal namus alladzi ja'a bihi Musa." Yaiku sing teko ning kowe padha sing teko ning Nabi Musa. Artinya apa? Secepat-cepatnya umat Islam iman ngenteni Kanjeng Nabi wis wujud, ngenteni bar 40 tahun, ngenteni bar dakwah, ngenteni bar salah paham macam-macam ku lagi Islam. Jadi Islamnya sampeyan ning Nabi Muhammad itu terlambat, paham? Dhisik Islame wong Yahudi, mereka tahu sedurunge wujud sinten Nabi, paham ya? Ini tenan nih, wong Yahudi wong Nasrani. Tapi nggih pun ngoten niku, pun sunnatullah. Bareng Kanjeng Nabi wujud tenan, dadi nabi tenan. Sing iman tenanan niku wong sing Islame anyaran. Yaiku para sahabat. Sing dhisik terkenalno Nabi Muhammad apa ana nabi akhir zaman, gentenan musuh. Nah niku ampun sunnatullah niku tak pikir orang nabi tok. Sampeyan duwe anak digadang-gadang bodhe musuhe ngrebutan donya mbek anake. Jadi itu fenomena sosial. Makanya ini Quran disebut wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma'arafu kafaru. Sebelum Nabi Muhammad wujud secara nyata iku wong Yahudi wong Nasrani nak perang muni ya Allah bismi Muhammadin, atas nama Muhammad kula nyuwun tulung menangno. Jadi tiga wasilah tinggi sinten wasilah. Tapi ketika Muhammad wujud secara nyata falamma ja'ahum ma'arafu malah napa kafar. Jadi wong Yahudi kaya santri sing rada kurang ajar. Santri wanyaran mondok kenal Gus seneng ora karuan. Diceluk kiai ini seneng ora karuan. Sebenarnya wis ngalim mbek Gus musuhan. Mergo saingan golek pengaruh. Kowe pertama dadi masuk partai Demokrat ya Golkar. Ambek pimpinan wedine ora karuan. Tidak peluangnya sama ya kompetisi, si ikut. Jadi sajane padha wae donya iku wis padha wae. Ila yaumil kiamah ngoten niku. Kowe dhisik iso salaman mbek kiai nyucup seneng ra karuan. Kok ora mati-mati nganti tuwek. Pas wayahe kowe wis dadi kiai ya saingan. Wis tuwek mau leren mau gentenan. Jare sing tuwek nggih ngoten. Oh nom ra sopan. Dhisik alif bae tak ulang saiki mlete. Ya padha klirune. Wong dhe kader sukses kok nyesal, iku bahaya goblok pisan. Wong dhe kader sukses kenapa? Nyesal. Sing nom ya keliru pisan. Wong kiyaine umur dawa kok nyesal, iku ya keliru pisan. Iku padha setane, namane padha napa? Setan. Mulane kula dicucup ora pati seneng. Perkarane ngoten niku kuat suwe ta ora oleh hormat. Manusa tukarane gampang. Beda partai kok ya mari tukaran. Beda pengaruh ya mari napa? Tukaran. Mane kula seneng ngaji ngeten iki seneng sirapati mulya nemen-nemen. Mergo sing drengki ora pati semangat, mergo ora pati mulya. Dampar dikemuli saja ta wis bar. Adek mulya nemen-nemen wis. Pidato ning podiume apik. Kiyaine terakhir nomor 5. Tiap MC sampai sambutan ning wabil khusus Al Mukarram Sahibul Fadilah Al Alim Al Alamah mbah kok nganti lali. Sampai tanggane ora roh. Lah ini wonten cerita ana kiai ning desa terbelakang. Misale jenenge Kurtubi ngene pokoke roe tanggane Kurtubi. Bareng santrine bedina khitabiyah wabil khusus Al Alim Al Alamah Sahibul Fadilah Al Hajj Kiai Kurtubi. Dari tangga-tangga. Sakroku jenenge kok mung sitok Kurtubi kok cek iki kok akeh. Terus dari sing awam paling ora iku maksudnya. Mergo kesuwen oleh wabil khusus
Saiful Fadilah ala alim Allah piye kabeh. Kulo alhamdulillah rada nasib ngoten. Ora tau pidato. Dadi ora tau dikonokno. Mergo kulo ndak yakin niku kuat suwe, paham? Kok beda partai ya kukut napa? Seneng pas-pasan wae. Beda napa? Partai. Anak mulya sak kula ngene iki sampean gedeng gedeng apane? Sing ngaji ngantuk, kadang ngomong-ngomong kan, kadang ya anak. Hebatnya apa? Sing hebat ki kula niku mergo ikhlas niku. Ampun kula terangaken. Mulane sampean gedeng Yahudi Nasrani nemen-nemen nggih keliru. Kelirune adalah tiga agama samawi ini pernah bersama-sama ngangkat tema kesamawiyaan, kelangitan. Umpama boten enten Yahudi, Nasrani, Islam, mungkin negara ini atau dunia ini sudah hancur lewat teori kapitalistik, materialis. Jadi soal kita gak cocok be wong Yahudi dalam banyak hal, gak cocok be wong Nasrani dalam banyak hal. Tapi pasti kita akan banyak sama juga dalam beberapa hal. Mengenai Kanjeng Nabi dawuh la tusaddiquhum wa la tukadzibu. Nak wong Yahudi Nasrani cerita, kowe aja muni iya, nak muni iya kok nang goro. Tapi aja muni ora, nak muni ora kok nang iya. Misalnya orang Nasrani itu punya terminologi surga Eden. Ning Italia ngerono omah mewah-mewah jenenge Paradisa. Paradisa itu sangka kata Firdaus jamake Paradis. Wong Italia ngutani Paradisa. Surga Eden, Eden ya adem. Nak kowe tiap cerita wong Nasrani mbok gorohno, berarti kowe gorohno anane surga Eden, surga Paradisa. Tapi kowe meni yo keliru, wong kono pangerane telu kowe muk sitok. Paham nggih? Niki kula aturaken. Mulane jare Quran wala tujadilu ahlal kitab illa billati ya napa ahsan. Nggih niku masalah-masalah samawi. Itu masalah-masalah yang sekarang ugemi ini namung Yahudi, Nasrani, Islam. Niki alhamdulillah tenan, tiga agama besar ini mewarnai ciri adanya Tuhan. Meskipun Tuhan Yahudi disebut Yahweh, Tuhan Kristen Katolik Trinitas, Tuhan Islam Allahus Somad lam yalid walam yulad. Tapi ini penting kula aturaken karena sekarang itu gelombang materialistik di mana semua unsur dianggap karena materi itu luar biasa. Mulane kula yakin, ainul yakin suatu saat tiga agama ini akan mendialogkan diri dan menjadi baik-baik saja. Perbedaannya hanya masalah visi-visi keilmiahan. Nanti di era modern saiki tukaran sih. Paham ya, macam podo salah pahami, podo kotoke. Tapi bahwa dulu zaman Nabi Muhammad itu sering ada dialek bersama. Misalnya dalam surat sing Madaniyah, ini kalau sebut jelas-jelas Madaniyah. Artinya secara teori usul fikih kemungkinan mansukhoh itu kecil, tidak ada potensi dinasah. Nggak ada potensi apa? Dinasah. Ini wonten ayat Qul ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Jadi istilahnya hei ahli kitab maknanya Yahudi Nasrani, ayo kita diskusi bersama-sama ila kalimatin sawa, kita nyari titik temu bainana wa bainakum, kita cari titik temu siapa yang layak jadi Tuhan. Allah na'budu illallah wala nusyrika bihi syai'an. Tetap wong Nasrani lah yakin misalnya ada Tuhan Bapak, Tuhan Anak, Tuhan Ibu, tetap ditakoki sing paling kondang sing sapa. Ya mesti bapak tuh, jenenge bojo wedok be anak tetap kalah be bapak. Sing kodang tetap sitok tuh. Iya ya tetap sitok. Ya milih sitok ae. Orang Yahudi tidak punya masalah trinitas karena orang Yahudi tidak punya dosa syirik, enggak ada dosa apa? Mulane Quran nak cerita dosane wong Yahudi mesti wayak turunan nabi wiril hak. Tukang mateni nabi, mereka wong Yahudi gak direputasi dosa syirik, dosane tukang mateni. Nanti saya ke wong Yahudi dosane mau tukang mateni tok, Pak. Jadi bangsa Zionis itu tradisi dosane tukang napa? Mateni. Tapi tidak ada dosa syirik, ya paham ya? Tuhan Yahudi tunggal Yahweh, napa? Yahweh. Iku nak teng ejaan Latin Y besar, A H besar, W E H besar, Yahweh. Lah Yahweh nak sampean maca ya Allah mbok imalahno iku ya wis napa? Yahweh sama.
Kowe nak imalah Ibnu Amir gak wadduha wal laili idza saji ma wadda'aka rabbuka umma qala. Niku padha. Sehingga Quran wani nantang ta'alau ila kalimatin sawa'im bainana wa bainakum. Tapi ketika Gus Dur melakukan dialek beragama itu asing cara pondok pesantren. Kok santri wis ora ngaji Quran, mengaji Faraun rapat. Bakasane makmum masbuk mbek muafik najis bola dua mek mutawas sita. Dadi tema-tema besar agama ora paham. Jadi kudu tobat pancen memang enggak paham. Wong asing tenan mbek ayat iku ya asing tenan. Sing paham iso diitung termasuk kula niku termasuk bejo, kula niku termasuk paham. Lho asing kan. Ngiranya dialek antar umat beragama itu satu teori modern yang difasilitasi LSM atau beberapa media. Padahal enggak, dialek antar umat beragama itu tua sekali, yaitu di surat Makkiyah Madaniyah sudah ada ya ahlal kitab ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Coba kita cari titik temu bainana wa bainakum. Allah na'budu illallah wa la nusyrika bihi syai'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam min dunillah. Kita harus sepakat bahwa kita ini manusia. Ciri utama manusia itu satu, yaitu tidak bisa jadi Tuhan. Jadi sebetulnya ciri yang khas pada manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Wa la yattakhidha ba'duna ba'dun arbabam min dunillah. Paham ya? Artinya jangan ada Tuhan yang dari unsur manusia. Karena ciri utama manusia itu satu, tidak bisa jadi Tuhan. Iya. Sehingga zaman itu tiang Yahudi sing masuk Islam nggih kathah kados Abdullah bin Salam. Nggih, Ibnu Abi Layla nggih kathah. Tiang Nasrani nggih kathah. Sampai Quran cerita teng akhir juz 6 wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna takbirun wa idza sam'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu minad dami mimma arafu minal haq. Ketika wong Nasrani Najran niku diwacana surat Yasin niku nangis ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya yang dibawa Muhammad terhadap apa yang dibawa Nabi sinten Isa. Do masuk Islam. Saiki padha kotoke. Sing santri ya wis ora roh kakean Faraun niku. Paham. Repot nang nerangno padha ora rohe menapa? Repot. Sing rowan kaya kula ora pati payu ya repot. Ya kula bareng ora pati payu. Kiai gaya kaya kula niku ora populer. Sing populer isi pidato-pidato. Tapi cara argumentasi ilmiah mbok kuwati, nak depan-depan mbok alam. Tapi jelas itu cara dalil-dalilan itu ketoke bener kula. Maksudnya iku wong karwan ana ayate terus secara tarikh nggih jelas. Sing ame digo dalil walan tardo angkal yahud walan nasara hatta tatabi'an. Lha iku maknane iku piye? Kan yo ora jelas. Ayat iku artine ngeten, wong Yahudi iku mati iku ora ngarah rido. Nak kowe ora dadi Yahudi. Wong Nasrani ya ora rido nek kowe dadi Nasrani. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi teng beberapa tafsir. Ini maknane ayat niku sederhana. Iknatun lirrasul fi tomaihi li imanihi. Sampeyan delok teng tafsir Bedawi beberapa tafsir. Ayat itu hanya memberi maklumat, memberi warning, memberi iklan ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mat, kowe iku keliru. Arep-arep wong Yahudi masuk Islam. Wong Yahudi dhewe malah arep-arep kowe dadi Yahudi. Dadi maknane ya wong ngono tok niku. Dadi gamane ngene lho. Ana toko cilik meh bangkrut. Sing sitok toko gede. Lah sing toko cilik kepengin arep-arep sing gede bangkrut. Padahal sing gede dhewe kepengine sing cililah bangkrut, ganggu wae, paham. Jadi artinya niku walantar itu bukan masalah ideologi argumentasi ilmiah mboten niku masalah-masalah tren, masalah mat kowe wis arep-arep Yahudi masuk Islam piye. Nak mereka iku arep-arep masuk Yahudi. Dadi wis anggap wong liya lho, mat kowe ora usah bakas arep-arep napa? Sampeyan delok maknane mboten niku.
Kalau masalah argumentasi ilmiah itu orang Yahudi, Nasrani, Islam sering pada titik temu gini ku ila kalimatin sawa. Jadi sebetulnya ketika Tuhan sudah Tuhan Bapak, Tuhan Ibu, Tuhan Anak itu masih menyisakan pertanyaan. Lalu yang paling hebat siapa? Tentu ada jawabannya. Yang paling hebat ya mestinya Tuhan Bapak. Paham ya? Mulane wonten cerita lucu, kalau ngaji teng Yogya do guyu, Nasrani iku mau wani cerita Tuhan Bapak mbek Tuhan Ibu. Tapi rawani cerita kapan kelone, paham ini iki perlu. Mulane Quran cerita, anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu napa sahibah. Anna hale kaya apa lahu kedhe Allah iku waladun duwe anak. To walam takun hale ora ana iku lahu kedhe Allah sapa sahibatun kanca wedok. Kudune nek wis diceritakno anak kudu diceritakno carane, paham ya? Ya repot. Artinya begini. Pada akhirnya mereka juga meyakini bahwa Tuhan anak pasti tidak urusan begitu. Dan tidak ada urusan genetik yang sempal sing tok anak. Pasti tidak urusan begitu. Jangan-jangan hanya urusan nisbah. Urusan apa? Nisbah. Lah nek ngono hakikate tetep lam yalid walam. Lah nggak paham ya. Ini ngaji kelas tinggi nih, paham ya? Sampai dong, ben ora goblok teman-teman, paham gitu. Wah itu tugasnya ulama itu ben umat ora goblok teman-teman. Nak ngati pinter wangen, penting ora goblok napa teman-teman. Paham ya? Mulane Quran oleh nyindir anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu napa sahibah. Kok iso darani duwe anak? Iku kapan maine kan? Lho nek tenan. Jadi cerita Quran gua betul. Artinya begini, sebetulnya itu ya itu masalah-masalah nisbah. Dan ternyata betul dalam dialek-dialek antar umat beragama mereka juga ngakui itu hanya urusan apa nisbah. Paham ya urusan apa? Nisbah. Ya, tapi ngaji ngeten iki lho. Ya artinya ya kula pokoke atas nama ilmiah kula terang.